Bismillahirrahmanirrahim. Mim Allah alam bimuradi bidzalik. Uti Allah sing luwih pirsa kelawan sing dikersakno Allah kelawan maknane mim. Sing mboten usah ditakwil sesuai ngoten. Tilka utai hadil ayat itu tegese utai ikhlas pira-pira ayat iku ayatul kitab iku pira-pira ayat Al-Qur'an Al-Qur'an tegese Qur'an. Wal idhofatu ta'idhofal bi makna min lan maknane min. Sifat kitab al-mubini kang jelasno, al-mudhiri tegese sing jelasno al-haqqa ing barang hak. Dijelasno menal batil sanging barang batil. Terus tugas Quran itu pokoknya beda non di sing hak di sing batil. La'alla kam nomno sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad ubaghi niku wong sing rusak nafsaka awak dhewe sira. Qad la'alla ka baghiun nafsak qatiluha tegese wong sing mateni ning nafsika, goman krana susah. Min ajli Allah yakunu karena yang ora ana sapa penduduk Mekah ya ahli Mekah iku mukminin nabi iman kabeh. Wala Allah tila Allah guna ing dalem kene kul isfaq karena gawe welas. Maksude Allah welasne Nabi Muhammad ketoke susah nganti hampir bunuh diri mergo nganggep umat ra gelem iman. Dadi Nabi tersiksa sampai mendekati menyusahkan diri sendiri. Wah, tengene hati-hati sokai malah Nabi sering munggah gunung, pengen glundung gara-gara delok kaum berdua ora gelem-gelem napa iman. Mesti kandhani pangeran la Allah kafasul nafsaka Allah yakunu napa. Barno ora wis lopo kowe mikir nganti ngono, pokoke dakwah wis. Ai asfik tegese wala sosira alaiha ing atase nafsika bi takhfifi hadzal ghammi kelawan ngringakno ikilah kesusahan. Inna salam mengersano ingsun nunazil mongko bakal nurono ingsun ali mengatasi kafir Mekah minas sama isanging langit ingsun nurono ayatan ing ayat. Fadalat mongko dadi apa anakku mongko pira-pira anake pira-pira gulune kufar. Bimaknal mudhari iklan maknane mudhari etadilu tikse bakal dadi etadumu tikse bakal terus apa anakku pira-pira gulune kufar lah maring ayat khodiina ku tunduk kabeh fayuk minuna mongko padha iman sapa kafir Mekah. Walama sifat mangsane den sifati apa ala anakku pira-pira gulu bil khudu'i kelawan tunduk alladzi kang wa kang teladi ku li arbabiha kedhe wong kang duweni gulu jumiat mongko den jamak apa sifat ning sakira anak jamal ulqala iklan nganggo jamake wong sing duweni akal mergo gulu ra di akal gulu ya gulu maksude sing di gulu mulane dianggap pokola. Wa ma ya'tihim min dzikrim mir rabbi minar rahman. Wa ma ya'tihim lan ora teko ing kafir Mekah min dzikrin sing Qur'an Al-Qur'an Rahman sing Rahman muhdatsin kang dimperbaiki. Bagian ayat mir rabbihim ya sing juz itulah wa ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhdatsin itas tamau. Mriki minar rahmani muhdath. Utawi subhanallah. Kalau mau surat Suara ini termasuk surat yang mulai alit iso ngaji nganti saniki paling panik. Muhdatsin kang den perbarui sifatun te dawuh muhdatsin sifat kasifatun kang nyata kang tenanan ilakan kecuali ana sapa kufar anhu saking zikren sing muhdath iku muridina iku mengo kabeh. Fakot kadzabu mongko teman-teman mendustakan sapa kufar Mekah bihi kelawan ayat utawa iklan Quran. Fa saya tihi mongko bakal teko ing kufar apa amba umapa critane perkara awaki bumatikse critane perkara kang ana sapa kufar iklan magi astasiuna iku ngenyek sapa kufar. Awalam ya rono ora mikir sapa kufar yang duru disangen-angen sapa kufar ardi maring bumi kam ambas na pirang-pirang nukolo ingsun yang ilmarat kafiran bisa akeh banget. Mingkul izojin sangi saben-saben pasangan karimin kang api nawen tegese warna hasanen kang bagus. Ora melok nandur, ora melok gedhekno, pokoke ngerti-ngerti melok manen. Ora ono sing mikire rugi ta untung. Inna fi dzalika satamna ing dalam kabeh ayat nek dene dadi ayat dalalatan dadi bukti ala kamali kudrati ta'ala ing atase sempurnane kekuasaan Allah taala. Wa ma kana lan ora ono sapa aksar rumangke kufar mukminina iman kabeh fi ilmillah ing dalam ilmu Allah taala. Wa kana tekana iku kala sibawa zaidatun tekana zaidah sore Imam Sibawa liyane nggih boten biasa. Wa inna rabbaka satune pangeran sira iku wa tine rabbuka wa aziz iku zat sing menangan bil izzati tegese kang menangan yang takimu nyekso sapa wa taala minal kafirina sing pira-pira kafir arrahim kang welas yarhamu tegese melasi sapa wa taala mukminina ing pira-pira mukmin. Ya kula terangno iki setunggal menyangkut surat Syu'ara iki surat Syu'ara jama'i syair niku nggih penyair itu kata-katanya nggih bodoni bladis niku tapi ya kadang ana apike.
Terus resmi komentare napa resmi dawuhe Allah tenggene syuara wa syuara yastabi urumul alam taro annahum fi kulli wadi yahimun wa annahum yaquluna ma la napa yafalu. Terus illal ladina. Terus wonten istisna. Terus ngeten nggih penyakit tiyang Arab riyen niku nak gubedeng wong niku disairno. Senaga istilah macam-macam, cara raine mutah-mutah, semua bahasa ini elek banget. Jadi orang Arab nak darani wong elek itu karena rotin kabak rotin nakarot hadik. Koyot letong garing sing dicocoki pitik. Wong kok eleke nganti kok letong garing sing dicocoki pitik. Wong elek kok nganti ngono wong Arab. Jadi terus nak ngelem wong lumo jarene umpama nyawane iku ana ning epek-epeke sing digekno ya nyawane. Dadi nak ngelem wong lumo ya sing langit. Nak ngelem wong elek ya napa entek ngamen. Akhirnya biasa bom baptis. Iku jenenge penyair. Penyair nak riyen ngoten niku terus saniki jurnalis ngoten. Ngomong lebih sumber langit tak ngeprekno ge. Entek. Iku disebut fi kulli wadi yahim. Nggih. Terus modelnya mau tanggung jawab. Wae kalau cerita tentang ini Quran ke hadis sahih. Terus modelnya ra tanggung jawab. Di modelnya misalnya hadisul ifki ketika Sayyidah Aisyah digosipno macam-macam. Nggih Sayyidah Aisyah digosipno macam-macam. Modelnya nak ditakoki iku nyata. Cara Nabi takok, cara kowe percaya gosip Aisyah. Nggih sepundi Kanjeng Nabi. Wah sak ro kula nak ono geras terus ro kucing nggih dipangan. Model cangkeme elek. Coba wong Arab nyontokno ora gereh ora kucing. Dadi ana adonan roti. Wedhus iku dikai suket iku ora wis meneng. Apa meneh dikai adonan roti, tambah seneng ngono. Dadi ana. Nek disalahno, jare maksude ora ngono, Pak. Repot. Iso penyair wis repot. Akhirnya lama-lama penyair jadi profesi. Dia jadi profesi. Sing penyairan kok brontoko pangeran terus dia gadekno dadi makalah-makalah sing dadekno wong para pangeran kados Burda, kados berjanji. Sing kok isek, tapi nek sing kok profesi dibatalo syariat mergo rata-rata golek duit. Nggih, sing profesi dibatalo syariat mergo rata-rata golek duit. Tapi nek sing sangka isek, sangka bronto teng pangeran iku dia gadekno syariat sing keramate ngantos saniki kados Burdan sing aran Imam sinten Busiri kados ngoten. Iku ora usah alhamdulillah ya ora usah salam ora usah bismillah. Manjen ngarange niku mboten sengaja ngarang ape pamer. Ujug-ujug ngarang amin tazakuri jironin dili salami mazas tadam anjarom memuklatim tidak. Mosok gara-gara kangen wong ayu, mbok tangisi nganti air mata bercampur darah. Mazas tadam an jaromin muklatim bidan. Nganti terus dibanding. Bareng kowe pas kangen Nabi Muhammad sing mbok sifati nyafaati kowe donya akhirat ke kangenan biasa-biasa wae. Iku tek tau tek wis terakhir sing ngono. Dadi dene gak perbandingan wong kangen kekasih wae nganti nopo air mata bercampur nopo darah. Akhirnya mulai menyalahkan dirinya sendiri. Zolam tu sunnataman ahya zolama ila anistakat qadamahu durramiu wa rami wasadda min syababin ahsya'ahu wa tawa tahtal hijarati kashan mutrofal adamitus. Masya Allah cik zolimku. Bariku mutus mulai cerita Kanjeng Nabi. Ya Muhammadun Sayyidul Kaunaini wassalam. Iku ora niat golek duit. Nggih gak jadi napa? Profesi. Karena yang ngarang itu orang alim, ini khasnya wong alim. Bahkan Sayyid Muhammad, semua ulama itu yang enggak bisa ditinggalkan dari Burda itu satu. Mungkin yang lainnya kan apalagi kan Muhammadun Sayyidul Kaunaini besok wal habibul ladzi turjana apa? Syafaatu karena banyak kepentingan. Jadi saya turjana apa? Syafaatu likulli qaulim minal ahwalimu. Soalnya kepingin itu disyafaati Nabi. Tapi nak kata Sayyid Muhammad, kata rata-rata ulama-ulama top. Itu yang dikenang dari Burda itu satu. Dan itu enggak bisa ditinggalkan dari semua karangan tentang madhus ning Nabi. Ini ku gak madda'at nasara fi Nabi. Yang penting kena ngelemkan di Nabi Muhammad ku gak ninggal nosiro ma ing perkara iddaat kang nglakoni hu ing mas sapa an nasara fi. Pokoknya yang penting kalau ngelem Nabi ku sitok pesenku.
tinggalkan tradisi Nasrani, yaitu ngelem Nabi berlebihan nganti Nabi Isa jadi pangeran. Itu aturan dasar ngelem Nabi dak mat ba'adhun ini penting. Sehingga dengan kowe ngelem Nabi kurang arah jadi pangeran. Gunane yaiku nak Nabi duwe garwa terus duwe anak malah apik. Malah do kok sifate pangeran. Nabi Isa itu ora ndek anak, ora ndek bojo. Sehingga wong Nasrani terus fantastis anake pangeran, yo mirip pangeran ora ndek anak ndek bojo. Nah ini jemben Nabi Isa nak ketemu Allah ben Nabi Muhammad. Penak Nabi Muhammad ya Allah kula nyifati jenengan mukhalafatul hawadits. Wis kula beda banget mek jenengan kula ndek anak ndek bojo. Jenengan ora ndek anak, ora ndek bojo. Sing ra direpot Nabi Isa. Paham? Niki penting kula aturaken terus ora ana nabi sempurna kaya Nabi Muhammad. Wong Nasrani mrovokasi wong Islam anggap wong apik iku sing ngurusi agama tenanan nganti lali anak bojo. Padahal wong nak ada anak bojo malah mirip-mirip kaya dikaitno sifate pengira. Mane kabeh nabi rabi ku yo wajib, maksudnya dadi ibadah. Saiki wong ora ro ilmu ngene-ngene iki. Nyongkone Nabi Muhammad itu simpatik Nabi Isa. Karena nek aku mata anak nopo? Itu padahal sifat dasar pengiran mukhalafatun. Lah. Nek ben gitu banget ya. Ketoke diutang iku apik, pengiran ra diutang. Sanggep bae ngono sisi mukhalafatul. Kowe nak ora ro yo bangga wong aku ora pengiran. Ora kabul hajat yo bangga pancen mboten napa. Jadi kayak kudu roh ilmu. Jadi itu ibadah Nabi Muhammad. Mana umat Nabi umat yang paling bener sandu. Penggemar Isa nyelakakno Isa. Iku darani Isa anake napa? Pangeran. Penggemar Nabi Muhammad malah nambahi sifat ning Nabi Muhammad al-a'rad al-basyariyah. Barno nak kanjeng Nabi di sifat menu. Krungu kanjeng Nabi lali yo tenang. Krungu Nabi di bojo akeh yo tenang. Krungu Nabi perang kalah. Yo tenang wong Nabi di al-Arab al-Basyari. Ayo kepen manusa kalah Allah. Paham iki bro. Wong Islam kurung Nabi lali ya bolak-balik Nabi nate salat zuhur kali rakaat terus mulai. Wong Islam ora rubah iman. Piye to Nabi kok lali dinut tenan kok lali ya tenang. Selali serana sing wani matur. Bareng Nabi dok di pintu keluar Dzulyaden takok ya Rasulullah ini salat model baru atau memang jenengan lupa. Nah model baru artinya zuhur besok sudah mulai 2 rakaat. Karena kalau teori NASA masuk ngambil yang paling akhir. Paham ya? Berarti besok zuhur sudah berapa? 2 rakaat. Dari Nabi. Mosok lah ya. Nabi kembali ke imaman terus Akbal al-hadirin tanya ahakun maqala Dzulyaden, apa yang dikatakan Dzulyaden itu benar? Naam ya Rasulullah, tadi engkau sholat zuhur hanya 2 rakaat. Ya Nabi tenang aja terus takbir lagi nambah 2 rakaat. Tersalam. Jangan fikih bingung ngomong biro. Bantah-bantahan bareng. Tapi tidak apa-apa. Dari dulu umatnya nyifati Nabi al-Arad al-Basyariyah. Nabi itu tidak apa-apa. Lupa. Wong Nabi orang pengiran. Dengan alal-alal itu pengiran. Wa makana rabbuka nasiya pengiran orang. Lah wong Nasrani ora bayang Nabi Isa bener terus. Mergo anake pangeran atau pangeran. Paham gitu. Terus sampean ilmu ngene iki sing pokok. Mane Nabi beneka ngelali. Mane Nabi ngendikan makuntu ansa walakin unassa li asunna. Aku ora tau lali tapi diparingi lali. Ben dadi sun. Nabi ku lucu iso-iso takok Aisyah. "Sa, di sarapan ora? Mboten, disambut tak poso wae." Poso jam 10 takok Aisyah. Di sarapan tak duwe iki tak mangan ae. Dadi piye iki? Kathok pikir wah. Serempet ora kene serempet. Terus mbok komentari, "Oh, gak konsisten." Nah, khawarit yo, khawarit. Lan nek wong khusyuk khusyukan jalan tambah khusyuk tambah pintu. Karena tambah khawarit. Warit itu Nabi dibayangno kok pikirane dhewe salat qobliyah terus, salat ba'diyah terus. Nah ora kecewa, kiai juga salat qobliyah. Amatir. Sampe salat ben salat sing ora ya ora trimo napa sun. Trimo napa? Sun. Kabeh wong alim sing apik salat kadang-kadang qobliyah. Nek terus ora ono kafir masuk Islam.
Rasulate meriang. Nah misalnya saat dunya qobliyah zuhur 4 rakaat lho, sing muakkadah iki. Badiahe 4 rakaat, berarti piro 8. Qobliyah asar 2, 10. Engko antarane magrib isya salat napa awabin. Witire Nabi 13 lho ora mau 3 koyo tarawih juga. Kabeh riwayat witir mboten. 13 kan? 13 sampai qobliyah 2, sanggepnya 13. Berarti piro mo? 10 piro mo? Suwake ta kok. Pinten? 6 likur, engko qobliyah subuh 2. Piro? 8 likur. Iku misale wong Islam sak donya nglakoni kabeh wong kafir ra sedo mlebu Islam. Mergo delok salat kok urut iki. Tapi baru kayak wong Islam mau verdudok wong kafir mikir. Enteng dibeli Islam. Iya semua ono pangeran gawe ngono. Wong Islam ning kota-kota ning Turki ning ndi iku akeh wong kafir masuk Islam mergo delok salat wae enteng. Jajan misalnya bersolat wiridan kabeh, berduhur nganti ngasar nganti maghrib nganti isya. Sing ape masuk Islam ra sida dul perkara ne delok meriang ya, aduh gak kok berpopo itu. Mulane ketika Imam Syafi'i, nek ana barang sunat kira ape nglakoni wae. Tapi nek iso ngakeh sing nglakoni ki ora usah melo. Nek ora ono sing nglakoni kuwe nglakoni. Iku tugase wong alim. Dadi ngono jenis tugase. Kedano taku ngira alim paham gitu. Wis ngono, aturane ngono. Mulane dari Imam Nawawi ning kitab Majmu', Nabi nak tawaf numpak unta. Tapi Nabi nak ngendikan, makruh wong tawaf numpak unta. Tapi Nabi nak tawaf numpak unta. Lah sahabat maksudnya sepundi ya Rasul dari Imam Nawawi nunjukno nak tawaf numpak iku oleh. Tapi ora menghalangi sifat makruh. Nah soal Nabi numpak unta itu wajib kanggo Nabi. Mergo Nabi di kepentingan jelasno nak ngene iku oleh. Paham? Jadi melane Nabi nglakoni barang makruh iku wajib. Ben dadi hukum nak iku boten wajib. Yo berat dadi Nabi iku. Ya semua aturane hukum kira usah protes. Jadi bayangno ngono iku umpama kabeh sunat dilakoni Nabi, kabeh ulama nglakoni, sak Islam nglakoni kabeh. Engko wong kafir nyangka pengen mlebu Islam salat mikir. Monggo moro mereka apa iki. Tapi barokah sing wiridan mau imam tok mbek wong loro ngono paham. Engko sing qobliyah ya wong iku wae sing wis ngecap-ngecap iku sing wis macam-macam lah tertentu. Sing sito celananan jin nganggo kaos hantu nus. Si imam takbir melok napa? Takbir. Nah, pengamat kan delok Islam kan, lho, salate ora seragam, ora wajib seragam iku kaosan ono sing celananan jin macam-macam. Ya ngono. Jadi iku sunah melane wong alim iku nggo jimat. Ngene nggo jimat, wiling-wilingan nak syariat Islam iku gampang. Tapi ya kadang-kadang sholat qobliyah aja terus 11 kilo nggih bolak-balik kok. Tapi sering sampean ngono, tapi ya bolak-balik sholat qobliyah nggih bolak. Ngiling-ngilingan. Fahmi disebut yuridu wa bikumul yusra wa la yuridu bikumul diriyen ana sahabat ngimami kesuwen. Sing ape kesusu ngurusi untane patur ya Rasulullah kula nu makmum muat jenenge muat kesuwen. Kula mufaraqah, diamu be muat dari kula munafik. Muat kendenan sing diamu ya Rasulullah. Kena sholat juga kesuwen-suwen rusak Islam. Wong akhirnya rasa seneng sholat tuh gara-gara gue nak ngimami. Baru kayak hadis ibu bermain kulhu kabeh. Mergo dari nak ngimami kesuwen jamu kanjeng. Padahal Nabi pas ngamuk itu kayak dia maca surat Baqarah, maca Sabbihisma. Tapi hadisnya karek ojo Sabbihisma, karek maca kulhu. Padahal awalnya mereka muat itu maca surat Maidah. Rakaat ula Baqarah, kedua Maidah yang meriang kan. Tapi walhasil itu rawine saiki pokoke walhasil kulhu, napa? Kulhu ngarep burine ina atau ina akal kau. Tapi kalau cocok, ngoten niku cocok. Piye-piye Islam bisa sampai jadi problem. Ya Islam bisa sampai jadi nopo. Mulane wonten sahabat napa sinten Abi Barzah napa sinten ngene Bukhari ini hadis sahih. Imam makmum wis komat, muadzin wis komat, wa syadwalelu. Ontane iku mlayu. Ontane sahabat iki mlayu. Lha iku ape takbir gak sido jupuk ontane dibedah ora tutuk. Iku era tabiin, tabiin itu pengikut sahabat, tapi ono sahabat sing urip.
Bareng baliknya wis masbuk, cara sakniki wis masbuk, cara fikih wis masbuk. Salat. Ontane dicancang di pinggir masjid salat. Dikomentari mek tabiin. Ungzuru ila hadas. Ini kita hadis Bukhari, delok oleh Syekh iku. Oleh kedonyan. Wong dekne sahabate Nabi menangi sahabat kok dhisikno golek unta nimbang salat menangi takbir mbek imam. Nangis, sahabat ngono nangis. Aku zaman Nabi ini kira apa-apa. Bareng kena tabiin niku kok apa-apa. Karena zaman Nabi ngono iku ora apa-apa. Ndekne nangis perkara di zaman Nabi ku Islam gampang, ono sing bedak kontose, ono sing macam-macam. Iki dadi Islam kok dadi apa? Repot. Paham? Yang mereka dari abadnya terjadi, api wis tuwa, nak untaku ucul aku bar salat mulai ku piye. Lha saiki kita bedheki. Timbang salat dianggap ngilangno unta. Terus salat dianggap problem piye iki sih? Terus keluargane eling gara-gara salat ontane. Iya. Akhirnya problemnya salat. Terus salat jadi tersangka. Kowe siap ridho nek Islam mentersangkakan. Sing bener ya ora ngono, wis untuk digoleki, mbok salat. Misale ra menang imam ya munfarid. Sementing salat ora jadi tersangka. Mane Nabi ngendikan kena ngimami sing cepet, mergo ana ibu-ibu sing dinteni bayi nami, sono sing diurusan. Aja sampai salat dianggap problem batalno. Batalno kok urusan. Repot. Ya, tapi wong kuare to ora karo salat ku fokus, aja eling liyane pengen. Lah tapi dekne malah eling wong sing ora khusyuk. Jare ra eling liyane pengiran bar salat cukup. Mau sapa sing rambe? Jare eling pengiran kok eling sing rambe bareng. Lah jare eling pengiran kok eling sing rambe bareng. Sing pengiran dia eling wae. Di mulane agama iki semacam iku. Dadi yasiru wala tuasiru wa basyiru wala tunaffiru. Dadi aja sampai agama iki dadi iki tetep salat qobliyah, salat ba'diyah, tapi aja dadi sunnah sing nganti ndekati napa wajib. Sekali mendekati wajib bahaya bagi agama iki. Iki bahayane ngene ku wae wong Islam wong fasik kabeh salat ora sida salat. Wong abangan selasa ora salat, bareng mlebu masjid wong salat ku kabeh nyongkone ku kabeh napa wajib. Nah nek Nabi nak ngendikan tegas, ya Rasulullah, apa betul engkau Nabi? Ya. Apa betul Allah menyuruh engkau sholat 5 waktu sehari? Ya. Pas, enggak ada yang wajib selain itu. Enggak, jadi Nabi jawab, enggak. Kecuali kamu melakukan sholat sunat. Jadi, takoane sahabat disik fahal aliyah wiruha. Apa ada selain sholat itu yang wajib? Nabi jawab, lah tidak. Kecuali kamu melakukan kesunat. Zakat ya Rasulullah, iya. Apa ada yang lain? Enggak. Haji ya sudah begitu. Dinyang nanti detail. Paham ya? Terus niku gunane ngaji be ulama, nggo iling-ilingan dari Imam Syafi'i, sarahku mulai dhisik sampai guruku sampai aku nak ono fardhu kifayah, ya ora kabeh lakoni. Angger ono sing wis teko ya sebagian ra teko, angger ono sing ra teko ya sebagian. Ojo sampai fardhu kifayah dadi fardhu napa? Nah, fardhu kifayah ono mati tanggamu, ono wong 20 wis teko. Kabeh mesti teko, pegawai bank mulai, polisi mulai. Paham ya, supir-supir yo laran mulai tambah mati macet dunya. Perkara nek kabeh maksa hormat apa? Mayit. Pas supir bis kandhani tangga mulai kono parah sih tak mulai sih. Kok sing pegawai bank lagi transaksi telepon iki tanggane jenengan mati mulai sih. Mau macet kabeh kan dunya. Perkara nek kabeh nglakoni fardhu napa? Sale kula pas tengah-tengah mulang telepon mulai macet kan. Nah, jadi Imam Syafi'i wa hakadha ya fa'al. Dia seperti itu mulai dulu dilakukan. Mengenai ditarifi fardhu kifayah untuk sebagian sing lakoni ya sakoto anil bagi. Wis liyane ku. Nek rupen senang sono sing alim ya liyane gugur. Nah, wis iku ya fardhu kifayah, ngalim fardhu napa? Kifayah. Ngerono sing wis ngalim liyane napa? Liyane napa? Gugur. Liyane kareng ojo ngaji oleh tampa mateng. Mergo kena Islam tenanan terus mangkel mbek wong fasik, kowe menyiksa diri la Allah kabakhihun nafsa, kowe menyiksa diri hanya karena mereka tidak mau napa iman. Kowe ngrusak, ora usah ngono, ora usah mbok pikir sing ra iman ben ra iman, sing ra saleh ben ra saleh, ora usah ngrusak diri napa
la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu napa. Nak tengene kitab Bunyah malah diterangno. Kitab Bunyah karangane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wah tiange terkenal Sultanul Auliya. Kula nyongkone Syekh Abdul Qadir ngarang kitab ora ngono iku. Kula khatam bolak-balik kitab. Di antaranya di situ sama nak ora percaya delok bab salat duha. Itu beliau menceritakan dawuhe Ibnu Mas'ud, dawuhe Ibnu Abbas. Nak ono duha Medina diparani Ibnu Mas'ud, duhamu. Nak duha seminggu pisan ae, tasawulan pisan. Aku sahabate Nabi, aku ora Nabi duha ora bedina kok malam bedina. Duha kok diparani betul-betul. Lah, lha wis Abdul Qadir mboten kula. Kula yen tangan-tangan karepe piye Abdul Qadir ngarang kok. Tangan-tangan yo bener. Misale rugen duha bedina. Kan malah jutis duha bedina tetep ngarang. Akhirnya kan nyalahno duha. Tapi nak duhane arang-arang kan mungkin duhane kurang kenceng kan dia nyalahno. Tapi nak bedina tetap melarat kan. Padahal laki-laki tetap sesuai catatan mungkin maksudnya kan ya kira-kira tetap melarat maksudnya. Wong melarat duha bedina terus gak suge-suge. Kira-kira dia ning atine meskipun ra diomongno. Jutis duha bedina kok gak suge-suge. Tapi nak arang-arang duha kan gak nyalahno duha. Malah ngene, apa duhaku kurang kenceng. Ya itu begitu sahabat. Pokoknya nak kira-kira ibadah mulai jadi tersangka harus kamu hindari. Kalau balik balik ibadah nak mulai jadi masalah, jadi tersangka harus kamu nopo hindari. Nah itu sih dimaksud Nabi. Kue mau coba Quran nak hatimu cek seneng. Kue nak mulai rapati seneng, fakumu anti. Iqra'ul Quran mak talafat bulu hukum. Kue mau coba Quran nak ijek seneng. Nak mulai gak seneng, nopo kon mulai. Aja sampai Quran jadi nopo tersangka. Itu juga sholat. Jadi iki fatwane ulama sing sangka Rasulullah ana silsilah. Yo kabeh ana dosise mergo wong mesti duwe apa-apa. Ora iso kula seneng Quran Gus gak ngarah bosen. Wong rasa sok suci. Dia rasa nopo? Sok suci. Jajal ke semaan. Semaan sing nyimak tenanan mulai semangat. Bareng kira-kira nyuwun sewu hafite gajine padha salam template padha mulai rokok-rokokan mulai makan-makan. Kan mikir apa ya nak nggo hasilnya bodoh ora mriyang. Kowe gak iso ora kamu munafik kowe menungso. Daripada ngono melok rokok wae ler. Daripada gremeng. Kok kira-kira rokok? Bodoh. Iku Rasulullah ngajari kita dadi ibadah iku nak kira-kira pada level napa? Tersangka kon. Ya tentu yang fardu tidak bisa. Sampai ibadah jadi la Allah kabahipun nafsu. Akan merusak diri anda nopo sendiri. Wong kula wong bolak-balik badhe donga sawangane kira-kira ora pantes mandi, ora sida. Ora bisa sawangane kok potongane ra mandi terus kok aku nyalahno pangeran. Kula wingi kan ditawani, tapi ada anut kula, tenan mboten sae. Ora tawani ada seorang kiai, Gus. Mangke surat istisqa Gus. Mangke niku jenengan sing khotbah. Kulon bisa senang di udan, tapi nak terus ramadi seputih. Penting kalau tak sawangane kok pangeran gak nuruti. Nak wae ra udan, tapi ora tak istiqomah. Kersane gak ketara gak apa. Gak mandi ya mesti kon. Mau jadi ki saya ra udan, iki lagi wae gak udan. Aku nek pas udan, kulo gelem istiqomah. Warga pulau itu dalam hal ini itu rodok-rodok madzhab Hanafi. Cara madzhab Hanafi ora ono salat istisqa. Nggih nek cara Syafi'i ku ono, tapi yo mung tawon. Mergo Imam Hanafi alasane Nabi ora tau salat istisqa. Kejadiannya kan Nabi pas khutbah terus tiyang desa matur nak napa kekering. Nah, terus saat itu juga kan Nabi donga, bukan dari pahal ya. Donga langsung udan. Dan penemenan terus minta dihentikan. Tapi intinya Nabi itu tidak melakukan kaifiyah khusus tentang cara sholat nopo istisqa. Ya saat itu juga beliau khutbah terus apa berdoa. Sehingga cara madzhab Abu Hanifah tidak ada sholat istisqa. Ya ada ya kejadian itu gitu. Tapi kejadian aku tuh mau cerita tok. Senengane kok anut. Aku mau cerita kok bono. Tapi Imam Syafi'i itu punya sanad. Beliau punya sanad ada sholat istisqa dengan cara yang beliau yakini. Masuk tekan ning lapangan terus gawa kewan, jaga tikus gawa kewan-kewan misalnya berdis-berdis atau apa. Ya seperti itu. Terus nganggo rida sing diwale, nggih. Nggih macam-macam. Kok kula nu nate salat istisqa kok apa tenan. Imam iku lali gak nggo rida iki kejadian nyata.
Ketunan sih, ketuiran. Ketunan sih diwale. Ngapunten kula boten beto ridak nggih ketu mawon kula wale. Diwale. Parah iki piye malah sanad kok di meneh malah ketu. Jadi paham ya, terus sholat istisqa niku cara madzhab Hanafi itu boten enten. Alasane kejadiannya namung Nabi nopo ndonga pas nopo khutbah. Cara kula ya makmum ngoten mawon ya kula lagi bolak-balik makmum ngono. Rasa dadi imam imame nak sae rasa ndonga istisqa nemen-nemen ya ndonga istighfar sing akeh ben disepuro pangeran ngono. Jadi kok disepuro pangeran istaghfiru rabbakum innahu kana ghafar. Nah disepuro lagi yursilis sama alaikum. Wis disepuro pangeran yursilis sama alaikum. Lan ana wong takok Hasan Basri. Ya Hasan Basri kula dongane ra diutang istaghfirillah jalus. Ono cek sana kula kepengin surat istisqa istaghfirillah. Kabeh donga apa kok njaluk napa istighfar. Terus 5 orang ini saya komplain. Ya Hasan Basri nak jadi ulama sing bener, masa masalahnya beda kok ijazahnya sama. Terus ada itu. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafar. Anggere disupuro pangeran yursilis sama alaikum mitra. Wa yazidkum quwatan. Sebenarnya yursilis sama alaikum mitra. Jadi kok wa yumditkum bi amwalim wa banin. Wa yas'alakum jannati wa yas'alakum anha. Wong nek disepuro pangeran udan yo gampang. Termasuk wa yumditkum bi amwalim. Kowe donya yo diper banyak, imdad itu banyak. Jadi istisqa model baru, jadi istighfar. Karena kita kok, mungkin buatan kita mandi lah. Iya daripada kira kita mandi, rata istisqa. Ngerti dosamu sakit, utang agak, bodoni wong semula balik. Istighfar lah, itu orang bulan apa? Istighfar. Dan kalau ngomong do protes, iya kok betul udan, mun betul udan. Insya Allah ini tidak ada dosa kita di sepuro. Semua akan sakulan ke udan, semua darah di musim rugi. Wis disolati istisqa bareng udan wong darah di musim. Malah loro ngarano ati tenan. Istisqa tenan bareng udan dikomentari. Musim udan wah malah loro meneh. Rusak langsung zaman akhir rusak. Gak salat ya mau bareng udan darah apa? Ya daripada Allah tersangka selamat noais semangat. Jadi yes, saya nano statistik kok melok, tapi sama rasa melok gerak gawe nopo. Kalau bolak-balik ngamini, kalau anak imamnya di sawah obos, dengan ada tenanan, terus kalau pikir bukan amin orang tenanan, orang di sawah terus cangkemmu. Jadi amin tenanan perkara ini gak jauh. Kan kalau di sawah nak kalau berani ya bingung, ya bocor goblok mana. Akhir amin ya Allah amin. Oh setinggal tahun sekali. Paham ya, terus pokoknya agama ini sudah sampai la'allaka bafi'un nafsa. Terus apapun itu agama ora oleh menyusahkan diri anda sendiri. Terlalu semangat dakwah atau merusak awakmu, merusak keluargamu ora oleh. Ini Kanjeng Nabi dikandani Allah la'allaka bafi'un nafsa. Ini Imam Suyuti nafsiri ekstrim. Qatiluha ghammah. Tegese wong sing nganti membunuh diri gara-gara dakwah ora nopo ora kasih. Nanti ini hadis-hadis malah Nabi ini munggah ke gunung pinggir Mekah Jabal Qubais, munggah bareng kok dhuwur kepengen menjatuhkan diri, bareng ngrasa nak bunuh diri dosa, terus delok kaume ngoten do murtad do macam-macam munggah meneh. Jibril turun nasihati la allaka bafiun nafsa. Jadi Nabi ini wis susah tenan iki. Wis akhire dikandani pangeran wis ra usah mikir nganti kok. Angger kok kandhani gak nurut ya wis ngandhani gak nurut ya wis. Ana akhire nak tirakat itu disunatno sangu. Dadi Nabi riyen nak nyepi teng Gua Hira nggih sangu. Aja kok tirakat ora sangu wis umat ra nurut. Kowe nang gua gak mangan gak apa gak ngopi-ngopi malah lara. Malah lara wis ora ono. Kabeh hadis sokan rangno Nabi pas tirakat iku sang. Aku ora roh, tapi jelas rasa ngerokok, ora ono hadis. Nah wong saiki kiai-kiai bingung terus ngerokok 3-4, mara gunung selamat terus rokokan jedal. Wah, iku ora ono hadis nek wong rokok barang ora ono hadis. Niku parah ngene napa?
Tapi nak ora sanggup blas ya ora ono hadis. Nabi betul napa? Sanggup. Pas nyepi betul sanggup. Duka-duka napa ora roh pokoke sanggup. Jelas ora rokok niku semalih niku mboten rokok. Kopi mungkin tapi mboten rokok. Nah, kopi aja mungkin. Mungkin maksudnya orang mesti tapi mungkin. Wa ma ya'tihim min dzikrim minar rahmani mustatin illa kanu anhum. Waskur ya Muhammad di kaumika maring kaum sira isna tarubuka nalikane ngajak sapa rubuka pangeran sira Musa ing Musa. Laila taro annaro ing dalem bengine Musa ngerti ing geni wasa jara tanan wit. Yesus wis ora sanggup pikir pangeran wis ngoten iki. Jadi kalau bulan baleni matur iki umat paling selamat itu paling selamat namun umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Allah nggawe redaksi teng umat Nabi iku yo ora repot-repot. Ke umat Nabi mulai cilik dilatih nak Allah mukhalafatul bil hawadi. Sehingga misalnya ana cerita Nabi Musa iku ngerti wit ana genine. Terus sangka geni iku ana dawuh ini ana rabbuka fakhlaq na'lai. Aku iki pangeran Musa. Yo ora ana umat Nabi terus darani geni iku pangeran. Mergo dikandhani Allah mukhalafatul bil hawadi. Supaya nak umat Nabi barokah ulama, barokah kiai iku penak. Mbok ana crita saka Quran piyambak, nak Musa roh pangeran rupa geni, sing geni iku muni ini ana rabbuka fakhlaq na'lai. Ya Musa ini ana rabbuka. Yo ora ngarang darani geni iku. Geni iku napa? Pangeran. Yes pokoke ngono. Pangeran ketemu mukhalafatul bil hawadi. Sono cerita kowe misale Kanjeng Nabi mi'raj ning langit, terus ketemu pangeran. Ya ora ana umat Nabi darani Allah ning langit. Allah ora butuh langit, langit sing butuh Allah. Lan jadi Imam Ghazali. Pokoke umat Nabi ku paling selamat. Ana cerita nek Allah iku bersinggasana ning gone aras. Aras terus Allah bertakhta ning kursi. Ya ora ono umat Nabi bayangno Allah nggo kursi. Mergo Imam Ghazali umat Nabi yakin kursi gaweane pangeran, aras juga gaweane pangeran. Artinya Allah sedurunge gawe aras gawe kursi ya wis dadi pangeran. Dadi Allah ora bergantung aras, ora bergantung kursi. Tapi aras di kursi sing bergantung ning gone kudrahe Allah Subhanahu wa taala. Disebut Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Maknane qayyum yang berdiri sendiri. Mulane aku seneng cara aras roh tanggale tak tanggali tenan ben ketara nak wujude iku anyar ora kodim. Sayang ora ono sing nyatet. Ora sing nyatet tak tanggali ben ketok nak wujude iku badal adab ni wujude iku badal adab wujude sakwise ora. Mulane kabeh akidah Ahlussunnah wal arba jenenge wonten dawuh wal arsu wal kursi summal qalamu kabeh iku ora ana dadi kebutuhane Allah, tapi Allah gawe nunjukno kudrahe. Terus wong kon delok kudrahe Allah lewat ciptaane Allah. Tapi ora ana kaitane bahwa itu menjadi kebutuhane Allah Subhanahu wa taala. Kok piye-piye mereka semua itu wujud badal adam, wujude sawise ora ana. Ya wujude iku sawise ora ana. Menalika Allah wala syai'a Allah ketika ada tidak ada sesuatu pun bersama dengan Allah. Liyane kabeh wujud badal Adam ini wujud badal Adam. Ane saat ini wonten cerita isna cara buka Musa nitil qaumat zalimin. Terus Nabi Musa ketemu pangeran ana geni ning gone turi Saina terus bareng falam mata jalla rabbuhu lil jabali ja'ala menapa dakka semacam-macam semate Nabi pokoke yakin Allah mukhalafatul lil hawadisi ora ono beda wong Nasrani ku parah. Tak sampean tak critani ya asal usule murtad Nasrani. Nabi Isa itu wong Bethlehem, anggap aja Yerusalem. Berarti Palestina. Nggih Palestina iku pokoke para ke Arab. Gue sama nanut kula mon, ya anggap aja Palestina para ke Arab. Berarti anggap aja kawasan Timur Tengah. Yunani itu barat Eropa. Nggih Yunani itu Eropa. Sedurunge Masehi wong Yunani ku ana Aristoteles, ana Plato macam-macam. Iku berpikir logos. Kula ada kitab Al-Milal wan Nihal, ada kitab-kitab. Berpikir log itu logos. Nah wong Arab darani al-aqlul awal, logika pertama. Akhirnya mereka terbiasa nak darani Allah itu logos. Logos itu arat. Arat itu sifat keagungan sing butuh zat itu fisik. Akhirnya wong nak sing berpikir jenius disebut logis. Disebut logis. Suwe-suwe bareng
Oh iya pikirannya wong Yunani. Jadi nak darani filsafat akal awal. Makanya mereka mendewa-dewakan apa logika. Logika nggak mungkin salah. Suwe-suwe awal zaman ono makhluk sempurna rupane Nabi Isa. Terus pikirannya wong Yunani itu merap ning wong Nasrani. Nak ngono logos sing rupane Allah itu bersemayam ning Yesus. Mergo Allah iku diarani arot. Arot iku butuh zat. Butuh sing ditemplek. Lah ana ahli sunnah ya ora ahli sunnah tok kabeh umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam darani Allah iku zat. Nak zat berarti Allah gak ada sifat rupane kudro iradah. Wong Nasrani ora darani Allah iku sifat. Terus sifat iki bersemayam ning ya pertanyaannya berarti sedurung ono Isa berarti Allah bergentayangan kan ora ono nggone. Kan dadi aneh. Terus Allah ora iso disifati mergo sifat ora iso disifati. Padahal Allah sedurunge ana Isa wis zat sing persifatan kudro iradah. Mulane sampai nang ngaji tauhid pertama dikenal Allah iku zat sing wajib wujud. Pertama disebut zat. Mergo nak nganti gak disifati zat iku Allah kaya logos wae sing nemplek ning endi. Iku bolak-balik sing selamat ki umat Kanjeng Nabi. Umat Nabi Isa ora selamat, muni pengagum Isa tapi soben musuhe Isa. Perkara Isa ora siap didadekno mulane wong kudu hormat ulama. Lan ulama dihitung-hitungan wong pertama ngerti nek Allah iku zat sing wajib wujude. Terus Allah duwe sifat kudro iradah. Nak duwe sifat berarti Allah napa? Zat Allah napa? Nah, terus liyane Allah mesti digawe Allah. Lah nek digawe berarti Allah ora butuh wong tau ora ono. Sehingga ketika ana cerita Allah bersemayam ning aras lungguh kursi ora ana pengaruhe. Karena berarti kursi aras anane bergantung ning kudrohe Allah. Ora kok Allah butuh ning kursi mek napa? Lah Sayyidina Ali muamu, ana mubalek kok cerita kursine Allah iku sak dhuwure langit bumi. Arase Allah cara dibanding donya sak isine padha karo ngene-ngene. Sok jare Sayyidina Ali sok. Hei mubalek menang wong kok amin cerita makhluk. Cerita sing duwe makhluk. Cara kula bener tenan Sayyidina. Mergo kena cerita aras berlebihan, seakan-akan aras itu penting sekali bagi Allah. Akhirnya kowe suwe-suwe ra iso bayangno Allah tanpa aras. Masa alih dari muamuk, lereni dalam cerita makhluk. Cerita segawe ra kena. Beda, rasanya beda. Ini tak warai jadi wong alim waras. Rasanya kan beda. Misalnya wong cerita aras berlebihan. Seakan-akan aras itu punya eksistensi yang super, yang ya eksistensi yang mandiri, yang apa? Ya apa sih mandiri, sing tanpa butuh, mustakil gitu. Mustakil lah. Seakan-akan aras itu punya eksistensi yang berdiri sendiri. Suwe-suwe terus keberadaan aras itu koyo penting bagi Allah. Sesuai terus kayak sombayang. Kalau Allah orang aras mah ganti, kan sesuai pikirannya. Gitu. Lalu sebenarnya orang balik itu sebentar nih. Ditolong ke masjid diusir tenan kayak udah niru Sayyidina Ali. Malah dia mau ngake terus. Diusir ke masjid. So menang. Atak jizu anwas di makhlukin mislah. Sak top-tope aras tetap makhluk koyo kowe, padha-padha digawe pangeran. Cerita sing gawe ra kena. Mesti kon cerita, Allah gawe aras. Aras itu digawe Allah go wedi. Tapi ya tetap digawe, cara ora sida ya ora apa-apa. Ngono ra kena terus pokoke sing bangsa. Paham ya? Paham ya maksud. Jadi digawe. Kena terus ora kena ora. Tapi kadang digawe gede, tapi ya digawe tetap. Paham, jadi alime sahabat riyen nganti ngoten. Nganti ojo sampai wong terjebak nyifati makhluk berdua. Saya kira arah percaya, jajal ke latihan nyifatin rokok. Rokok bersifati berlebihan, wong si dicemplungno wing-winge 70 tahun. Terus kowe bayangno ning jero piye selamat iki. Soalnya kok angel. Ya angel tenang gara-gara bayangno. Jajal kowe bayangno Allah gawe neraka, jijir. Tapi sing gawe tetep roh jerone sepi, tetep roh iso ngilani. Penjualek ngono wae, sing isor dadi dhuwur dadi ngisor. Gampang ngono wae. Mau pancen tiga. Sak top-tope barang digawe ra dikendhalekno mbek sing. Ya.
Iya toh misalnya kaya kula damel bego terus kowe nyifati bego. Bego iku kekuatane sama dengan 7.000 orang. 7.000 orang ra kuat ngangkat watu nak bego kuat. Suwe-suwe bego mek manusane kaya to. Bego nek paham ya. Goblok nek akhire manusa mek bego kuat. Nyifati kok ngono blok goblok nyifati bego iku hebat. Ngangkat watu gedhe ku kuat ya nek dijalakno manusa ora ya ora apa-apa ngono. Ae kan gampang kan. Paham ya? Paham ya, Bro? Mulai kok ya nak difatin rokok panas tapi digawe. Muga-muga kanggo aku adem ngono ae susu sak muni-munimu lah sementing. Sementing itu. Nah ini penting kula aturaken. Mergo banyak orang terjebak nyifati makhluk akhirnya khalike dadi korban. Iku mau muji-muji Isa akhirnya mbayangno Allah sing bersemayam ning Isa. Lah Sayyidina Ali kabeh udah trauma dekatnya zaman Nasrani salah paham memahami Nabi sinten Isa. Mare do dipenging nyifati makhluk berlebihan. Ana orang balik kok nyifati aras, swarga, neraka berlebihan diseneni atak jisu anwasi makhlukin mislah. Mosok kowe ora berber nyifati makhluk. Mbok yo nyifati zat sing enggak. Paham gitu. Terus itu penting untuk iling-ilingan nggih. Jadi sono kejadian Nabi Musa roh geni terus mun apa ini ana rabbuka napa fakhla napa na'alaika innaka bil wadil muqaddasi tuwa wa anaftartuka fastami lima yuha innani ana wa la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata napa dzikri soya kabeh umat kanjeng Nabi nak ngendikan bahwa Nabi Musa didhawuhi Allah tanpa cara tanpa huruf tapi Nabi Musa paham carane paham piye ya mbah pangeran dhewe sing ngatur paham nggih sing ngatur napa. Nah Imam Ghazali duwe contoh unik masalah wong ora paham kok roh arai Imam Ghazali nyontokno tapi ini nyuwun sewu tapi nggo tamsil tok. Imam Ghazali Allah udah sing pinter. Senajan to manusa iku ora iso nampa kalam qadim mergo kalame Allah, tetep Allah iso mahamno. Kan kalam qadim itu kan enggak bisa diterima hadis. Kita manusia jenenge apa hadis kan enggak bisa barang hadis lima barang qadim. Tapi Allah tetap duwe cara, wong manusa wae iso. Imam Ghazali nyontokno, tapi ini maaf mungkin menyinggung, tapi ini ilmu. Misale jaran. Jaran ora ora paham omongane manusa. Ayo jalan udah paham dia, wong dekne jaran atau sapi. Tapi manusa itu iso membentuk sekian suara atau aturan. Misalnya his berarti maju. Wopo supaya manusa itu iso nyiasati supaya sapi ini nak digetak rene iku maju. Nak digetak rene iku menggo ngiri. Ya tetep ora paham, cara sapi ini mbok takok lho kok roh nak kon maju. Artinya manusa lewat akalnya iku yo ngerti-ngerti iso nyiasati sapine nak kon maju-maju kon mundur. Apa terus ikan lumba-lumba iku pinter? Ya ora, wis pokoke manusa sing pinter iso ngatur sedemikian rupa ben ikan lumba-lumba anut sing diingin. Lah Allah yo pinter, pokoke ngerti-ngerti Musa iku paham. Yo ora salah paham, wis iku wis ngono iku. Kok repot. Paham iki lho maksudku. Iku ngono kok ora paham dari Musa. Dene ulama kok ngono. Paham iki maksudku. Wis pokoke ngono. Tapi kunci di situ, bahwa umat Kanjeng Nabi dilatih Allah itu laisa kamitslihi syai'un. Iku mukhalafatul lil hawa. Disumpun iku cekel. Mane umat Nasrani rusak gara-gara meyakini Trinitas utawa hulul. Wong Nasrani kan ngomong kali kan nak mboten darani Tuhan salisu salasa, ya darani innallaha wal masih ibnu Maryam. Nak mboten Trinitas ngira apa hulul. Sebagian darani Isa itu anak Tuhan, sebagian darani tiga Tuhan itu menyatu hulul. Wong Islam boten proporsional. Ya Tuhan ya Tuhan, Isa napa Abdullah napa wa Rasul. Ani til qaumat dzalimin, ani tiba nekano sira al qaumat dzalimin kaum sing zalim. Rasulan khali dadi rasul. Kaum zalim sapa sa kaum Firaun iku kaum Firaun ma'ahu ya sertane Firaun piyambak. Dolamu padha ngani kaya sapa Firaun anfusa ing awak dhewe ne kabeh kufri kelan kekafiran bila iklan Allah Bani Israil lan dolimi Bani Israil bistibadihim mergo memperbudak Bani Israil. Jadi Nabi Musa diutus dua hal sekaligus, siji mulang tauhid, nomor loro ngerevolusi supaya Firaun nglepasno Bani napa Israil. Mane bener teori kula. Bani Israil ku gen mboten sebuah negara. Nabi Musa uripe teng ndi? Mesir. Paham ya Nabi Musa uripe teng ndi? Mesir. Firaun uripe teng ndi? Mesir. Tapi ning Mesir Firaun disebut menguasai Bani
Israel. Mergo ana Bani Israel turunan sing dipenjara teng Budi Mesir. Ala bu ilingo al hamzah tu hamzah istifham krono istifham paling kari kang ingkari ala takuna boyo takwa sapa Firaun wa kaum. Allah kita ati klan taat ning Allah fa wahiduna ku mongko ngesakno sapa Firaun wa kaum ku ing Allah. Kala dawuh sapa Musa Rabbi deperan ingsun ini sak temen ingsun akhofu wedi ingsun ayukat dibuni. Ento gorono sapa Bani Israil sapa Firaun sak balani ning ingsun. Gusti jenengan ngutus kula ngandani Firaun mengke mboten nurut kula. Jadi wedi ku ya basariyah Nabi Musa ki napa? Wedi. Aja sampean protes. Nabi kok wedi, tawakale ning ndi? Wah, repot. Malah kok soal. Nabi al-arad al-basari. Ya, wong kena wong ekstrem repot. Nabi kok punya takut, tawakalnya di mana? Wah, malah takut tawakale Nabi. Mui karuan Nabi lah jadi wedi. Rabbi inni akhafu. Gusti, ngongkon-ngongkon Firaun ki kula wedi, mungkin ora ngandul pundi. Wae di kula dadi rupek apa sodri dodo ingsun minta dibim saking oleh gorono kaum Firaun lima ingsun. Walayan toliko lan ora lancar apa lisan ingsun diaja risalati lan nyampe ana risalah ukdati krana bundelan alat ikang fihi kang dalem lisani. Niku masyhur cerita iku den Nabi Musa mbuh beling tenan. Cilike pun beling. Cilike iku ditulung Firaun turunan Bani Israil. Walhasil iku anggere ana anak lanang teng Mesir kan dipateni. Wae singkate cerita Nabi Musa dilarungno terus lalas sing nemu bojone Firaun. Tapi bareng Firaun roh niku seneng. Bojone Firaun roh nggih seneng. Pertama seneng, nggo anteng resik yen Nabi mboten nanten sing rangkan. Dadi ora ono sing kriting ora ono sing macam-macam. Lha niku menawa akal, angger dijak Firaun janggute ku ditarik. Jadi Firaun janggutan ora usah takokno terus piye. Wae anger ditarik. Berarti ora musuh patok maksudnya gitu. Wae guling. Susah Firaun curiga. Dasar turunan Bani apa? Israil. Barang keseringan konsisten ngerusak Firaun terus Firaun pikirannya mesti sengaja aja ini. Lah kabeh nabi mulai cilik iku wis cerdas, wis rodok-rodok paham menjadi sanjane nabi beda wong biasa. Dadi nek Firaun mangkelo nak mbek Asia ya, bujuni Firaun itu. Orang-orang KTP ini, boy Asia terkenal ya, orang-orang. Walhasil akhirnya Firaun nggawe sayembara. Wis ngene ae, cah iki ketoke jarak dasar turunan Bani. Tes ae. Jare bojone Firaun mboten manjan calit nggih ngoten niku, jenenge calit wis ora sengaja. Paling ora sigote jenengan dagem dolanane pokoke cek dibela. Dites ana wowo ambek apel. Dipisah mbok jarak berapa meter, Nabi Musa itu berangkang. Oh ya Nabi Musa itu apa marani apa? Kan repot toh. Piye Nabi Musa? Akhirnya Jibril itu repot ngendhalekno Musa sing goleki napa? Apa? Akhirnya guys dipandu Jibril Musa itu marani geni. Terus dipangan. Dipangan wong Nabi ku ya nabi menungso yo ilate yo lidah tenan. Lidah dadi pelu. Tapi lumayan pelu timbang dipateni. Mergo taruhane yang gerjupo apel dipateni, berarti pas jambak jarak ngono to, taruh paham nggih. Tes-tesane ngono, kok nak Musa jupo apel, kowe kudu ngakoni nak Musa jiwit aku jarak ngono jare Firaun. Tapi nak mangan geni berarti bener kowe pancen cah cilik karo popo. Lho Musa iku mape marani apel, susah pol Asia ya Allah. Muga-muga marani apa? Geni wawon. Akhirnya Mbak Jibril dipandu Mbak dipaksa mesti ini kok. Dipandu kok balik loh Pak. Akhirnya mangan apa? Mangan apa akhirnya kidal. Itu nunjukno Nabi kena gedilah ya kidal. Jadi nak uji coba ada akibat. Misalnya mangan apa Fir'aun kan curiga ini ada apa? Rekayasa kan tambah repot. Nah ini si pengiran itu kersane pengiran. Jadi akibatnya nganti sepuh itu Nabi Musa nak ngendikan apa? Kita rasa bebayang nak muni RP rasa senengane kok bayang wis rasa ngono. Pokoke Nabi Musa ngendikan kula kok kan dakwah sepundi Gusti wong lisan kula mboten jelas. Sementing aja nalkin repot. Kula nate gadah tamu badhe tindak teng Malang Kiai. Niki Kiai tenan terkenal Kiai. Badhe tindak Malang sowan kula mampir. Cerita kula niku Gus kula niku kedusan mek mayit Gus. Lah sepundi? Piye bae batu darah tinggi, stroke nonton. Nak ngendikan wis ra jelas.
Pulau badhe nalken tiyang, pulau kuwatir mayite mboten paham. Pulau pun badhe setruk. Mbok liyane kula mboten angsal jar perkarane kula nu kiai. Badhe nalken dene lagi sadar nak nganti mayite ra paham piye. Sama dibaleni ngengken anake jenengan. Mana-mana ngono mayit ra paham bareng, ora yang bener. Tapi kok sing mentalane wong karwan wong pelo-pelo kon apa? Nalken. Nabi Musa kon dakwah mikir mergo walayan toliku napa? Lisan kula niku mboten jelas. Mane Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani. Fa arsil mongko kula aturi ngutus panjenengan ila Harun maring Harun. Nabi Musa ngelirian manja bae pangeran. Gusti jenengan niku sepundi to ngongkon kok kula. Lisan kula mboten jelas. Ngengken Harun. Kula ya tetep dadi nabi tapi jubire Harun. Oh nah pangeran kok diwarai. Pangeran kok ya nurate pangeran Nabi Musa turuti yo Harun tak dadi nabi. Dadi ana nabi proposal yo. Dadi sing asli Nabi Musa terus dekne ngajokno Nabi Harun. Yo oleh ngajokno iku yo oleh. Fasil mongko kula aturi ngutus panjenengan ilahi maring dulur ing serupane Harun. Mai sertane ingsun. Nomor 3 walahum alayya dzambun. Walahum lan iku kedue kaum Kipti alayya mlarat ing atase ingsun dzambun ta dosa. Bikotil Kipti klan mateni wong Kipti minhum saking Bani Israil, minhum saking kaum Firaun. Nabi Musa ya parah tenan. Nabi senengane jotosan. Dadi dekne mlaku-mlaku ana wong Kipti tukaran be Bani Israil. Dene ora mikir buat sing bener. Paham ya mergo dekne sentimen anti napa? Mesir ya anti napa? Saniki amen muni anti Israil. Mboten Israil sing sakniki nggih anti napa? Anti Mesir. Dijuwotos mati. Pancen Nabi jedeg-jedeg jotos wong langsung napa? Bareng dijotos mati niku selamat. Ora ana berita sapa sing mateni wong Mesir wae, wong Kipti. Konangane gara-gara sing dibela Nabi Musa itu jebule tukaran meneh. Barang tukaran meneh Nabi Musa pe jotos. Karepe ya pe jotos wong Kipti, karepe Nabi sinten? Tapi jotosane iku meh kenek teng wong Bani napa? Israil. Terus akhirnya wong ngomong aturi itu antak tulani kama kotal kan asam bilas. Sa, ini berjotos wong nganti mati kok ape jotos aku nganti mati kok ora koyo wingi. Akhirnya tentara Mesir ngerti nek sing mateni wingi Musa. Akhirnya diburu ke Pelayu nganti Madian terus di rumah Nabi sinten Syuaib. Ya semua. Ane Nabi Musa wis roh kabeh. Nabi kok dawuh jotos wong nganti mati ya sinten. Tapi ya ora dosa. Karane sing dijotos niku kaume sinten Firaun. Niki bakasan Israel apik ngene ora sing dibela bangsa napa? Israel mboten Israel netanya huboten niki Israel ngono mbok akas kok Nabi Musa kok bela bangsa napa? Israel saniki. Fa aku mongko kuwatir ingsun ayak tulun ento mateni sapa wong Mesir ni ingsun bihi sebab mateni wong Kipti. Ane darane Egypt itu sangko basa Arab napa Al-Kipti. Kala dawuh sapa wa taala kala aja mengkono layak tulu naka ora mate iso mateni sapa Mesir kan sira sanggepe Mesir wonten mawon. Mesir ulama Mesir saya sering digojlok. Dadi jare ulama Mesir ra ulama Arab itu. Wong Arab nggone Abu Jahal Abu Lahab. Jadi wong Arab jare nggone wong Abu Jahal Abu Lahab. Penggaweane ngusir Nabi, mergo Nabi Muhammad diusir sang ora Mekah. Jare ulama Mekah nak gojlok ulama Mesir. Apa Mesir dipakani Firaun? Bedino ngritik Fir'aun tapi Fir'aun jadi pariwisata. Maksudnya ngritik Fir'aun tapi rezekine kawah Fir'aun. Ora kadal mumine napa? Fir'aun iki sakit, dilaknati terus dadi tontonan. Bariku dadi loro Fir'aun sakit. Loro tenan sih wis dadi tontonan. Dadi dhuwit kabeh sing nonton ngomentari napa? Elek, manjen ciri tamu elek, dunyane bisa elek, akhiratnya tambah apa? Layak tulu naga orang mata ini sopo, nopo jenenge, wong Mesir kak isiro. Kalau nu meneling Bani Israil sing saiki wae. Fadaba mongko budalo siro, ay anta isiro wa aku kalan dulur siro. Fafihi mongko kita tetep ding jalo fadaba, takliful hadiri utawi ngalam no domir hadir alal hoibi yang atas domir hoib. Bi ayatina klan ayat kita. Ayat kita termasuk niku ayat 9 niku sing masuk masyhur nggih napa wana za ayat dahu fa idza hiya baydu napa dinadirin. Dadi tangane Nabi Musa niku bersinar kaya srengenge. Selain di tongkat sakti sing dadi napa ula.
Inna satemene kita makum sertane sira kabeh mustamiuna iku ngrungokno kabeh mak ing perkara takulu nakang ucap sira kabeh. Wa malan perkara yukalu kang diucapno apa malakum maring sira kabeh. Ujriya diperlakukan sapa Musa lan Harun padahal namung tiang kali majrul jamaati kelawan kaya jamaah. Maksudnya kan mestinya kan inna ma'akuma nggih, mboten inna ma'akum tapi inna ma'akuma. Mergo domire napa tas niat, tapi saniki didamel jamak ujriya majrul napa jamaah. Fatihah saiki domir musannan. Wis ora usah tak kok mengeran kersane ngono kok protes. Fatihah mongko nekani ya sira loro Firaun ing Firaun fakula mongko ngucap sira inna satemene kita iki kulan tegese satem saben kita minna saking kita inna kulan minna iku rasulur rabbil alamin iku rasule pangerane kabeh ileka maring sira. An sunai kelakuan bi an arsil gambar entong lepas sira makna sertane kita ilas sami maring Syam. Bani Israil lan Bani Israil mesti Bani Israil dikitawan temudi Mesir. Fa'ataya ku mongko nekani sapa Musa lan Harun ku ing Firaun faqala mongko ngucap sapa Musa lan Harun lagu maring Firaun mak ing perkara pirang disebut apa mak. Kala ngucap sapa Firaun Musa maring Musa alam rabbika. Ana ta orang rumat kita ka ing sira fina ing dalem kita fi manasinan dalem kita. Dinya Musa. Bareng Nabi Musa teko ning Firaun jare Firaun lho kowe ora Musa sing cilik tak rumat aku. Ahmad ana wong. Kowe ora Musa sing cilik Soalnya agama itu sebagai kabeh pangeran sampai rasa protes. Saya Indonesia dari para ke Amerika disumbang Amerika macam-macam menengah kabeh dunia ini pangeran kok repot. Nabi Musa itu di rumah Firaun. Nabi Muhammad di rumah Abu Lahab. Mulane kiai sing sok zuhud iku mbok belajar. Paham ya? Nabi Musa sing rumah sinten? Firaun. Boten tiyang NU, di rawang Muhammadiyah. Nabi Muhammad sing rumah sinten? Pula sampean melo-melo blas semurun lu pula sing ngirimi candalem nggih pula sing merdekakno suwe bal Islamiyah nggih sinten tapi pangeran ra perlu ngrasa utang jasa dosane pengen apa donyane pangeran kabeh wis ngoten pangeran ngersakno dunya mulane ngendikane Sarah Bukhari Irsyadus Sari Allah itu nggawe tontonan ben wong sadar nak biadil mulku kabeh kersane Allah termasuk hidayat ya kersane Allah. Umpama tanggane wong dolim ndadekno wong fasik, Asiyah luwih fasik. Asiyah iku bojone Firaun, tapi dadi wali. Padahal bedino dikeloni Firaun, akrab karo Firaun. Tapi Asiyah kekasih pangeran. Nggih mboten. Wa Maryam semuti wa mra'ata Firaun. Ya lucu tuh, bojone Firaun tapi kekasih sinten? Pangeran. Wong munafik kanca akrabe Kanjeng Nabi, salate makmum Kanjeng Nabi. Ora trimo makmum Mustofa munafik. Wong munafik nak salat makmum. Nak Kanjeng Nabi donga ya muni amin. Tapi tetap gendut. Wis ngono pangeran, ora usah mari pangeran. Mulane tengene Ihya kula wingi mulang siji surah. Kula wingi mulang siji surah kan damel satu makalah kula maos Ihya. Kula cek apal wonten nasihat 3 niki rungokno. Kan kula mulang siji surah saniki nembe malam 13 nggih. Malam 13. Kula tahun wingi boten poso, mulane tahun wingi kula poso. Tahun iki poso. Jadi Asyura tahun iki poso, tahun ini boten. Tahun ngarep buka. Tapi sementing wingi poso. Sedurunge ra poso, pokoke tak silang-silang. Nggih soal poso ora poso terus koyo wajib ora terus sowane kok deprek tengah-tengah. Kula maca kula jek apal tadi tengene Ihya. La tastarru bi maudhi'in sholihin. Fala makana aslahu minal jannah wa ma'adzalika laqiya adam fiha malaqiya. Kowe aja terjebak kang mergo kowe manggon atau menempat di tempat paling layak, paling bagus. Nabi Adam ora wis manggone ning swarga. Tak wis bener-bener tempat. Nyatane Nabi Adam duwe problem, duwe masalah ketika durakani Allah perkara wit napa ful. Padahal Nabi Adam manggonane ning swarga iku iso kepleset. Nek trimo ning biduan ning Jogja tambah gampang. Tapi kemudian tambah gampang yo kliru iso wae rahmat Allah tambah parah. Wis pokoke menengah ae ora melok. Jadi jangan terjebak tertipu oleh panggonan sing layak. Nyatane enggak ada tempat selayak surga. Nyatane Adam mengalami seperti itu. Kowe yo aja bangga mbek ibadah. Iblis iku salat ning gone swarga atusan tahun, tapi iblis duwe problem. Yo cung dewa-dewano ilmu, Balam pinter-pintere wong.
Nabi Musa dipasutno Bal'am tuntas. Mergo Bal'am ku pinter-pinter kok. Tapi Adam duwe Bal'am duwe napa? Masalah. Padahal Bal'am yang napa? Pinter. Terus terakhir kowe aja bangga kancanan wong soleh. Aja terjebak maksudnya aja bangga. Wong munafik bedina ora wajahe Kanjeng Nabi, tapi ora ana gunane blas mergo atine nah. Ya wong paling sering ndelok Kanjeng Nabi wong munafik bedina salat awor berjuang awor. Lan iku fatwane Imam Ghazali, jangan terjebak. Ya ora ono sing. Lan kita mau yakin innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis kabeh pangeran, kabeh hukum balik nang pangeran. Lha iku sirine. Lah malane cara kula paling bener ya wong salat iku kados ngaji kula wau sore. Mergo wong iku tiap salat kon muni ihdinas siratal mustaqim. Gusti kula paringi hidayah dalan sing bener. Wong dekne dhewe cek ndonga ihdinas siratal mustaqim tapi atine iku sesat, iku ora bener, iki sesat. Yo malaikat bingung to oleh ngamini dengan kowe ku cek ndonga ihdinas siratal mustaqim kok didang-didang wong liya. Wong awam dhewe lho cek muni ihdinas mesti nek wis ihdinas siratal mustaqim wis atine sepaneng ora usah didingi kanan kiri. Napa? Sesat. Wong ndonga ihdinas siratal mustaqim kok kanan kiri ndonga kelompok ini sesat, ini tidak benar, ini enggak. Lah oleh ndonga terus piye? Berarti iki matur Allah, Gusti, saya kasih hidayah yang benar. Jangan kayak itu, jangan kayak itu. Iku ndonga tak marahi pangeran. Nek ndonga ya ndonga mesti ora usah. Mergo iku mau panggonan soleh ora menjamin, berteman orang soleh ora napa menjamin. Kabeh ora menjamin, sing menjamin namung ridha Allah be maghfirah. Lah wong alim yo kudu wani ngomongnya. Wis cocok ra cocok kudu wani. Nyatane mari sinten Asia bojone Firaun untuk hidayah. Nabi Nuh di bojo buat bentuk hidayah. Nabi Musa di rumah sinten? Oh, Nabi Muhammad di rumah sinten cilik. Abdullah. Nah, Musa Samiri malah di rumah Jibril. Jadi wong sesat. Musa Samiri anak yatim, ciliknya terlantar di rumah Jibril. Gedene berdua. Mari ratu sekolah nang pada ke Jibril. Nek pondok nono lumayan lho. Ya ora ono sing ngeruang nggih. Mulane Nabi Musa diundat-undat Firaun alam rabbika fina nawa walidan. Alam rabbika ana ta orang rumah ingsun ka ing sira fina ing dalem kita. Fi mana sinten ing dalem omah kita walidan ing zaman wektu cilik. Sahiran tegese cilik koriban kang parek nawila dadi saking kelahiran badha fitomi sause disapae Musa. Wala pistalan meneng sira fina ing dalem omah kita min umurika saking umur sira sinina ing pira-pira taun. Salah sinasanatan mualso. Dadi Nabi Musa mangan dunyane Firaun pira? 30 tahun. Yalbasu berpakaian sapa Musa min malabisi Firauna saking pakaiane Firaun. Dadi klambi ditukokno Firaun apa-apa yang fasilitas Firaun. Wair kabulan numpak sapa Musa min marokibihi kendaraan sing fasilitasi yo Firaun. Kondang cah cilik anake raja, gedhe dadi nabi, kabudut dadi swarga. Penak kok Nabi Musa ku nasibe apik cara kula. Kondang tenan dadi. Lah 30 tahun jagep anake raja kan enak kan? Gaya lho uripe. Anake pangeran malah Firaun kan ngaku napa? Wah. Ngondang tenan ya. Firaun kan ngaku dadi napa? Pangeran. Wa kana lan ana sapa Musa iki sama den arani sapa Musa ibnu malah terkenal dhewe jare anake sinten? Firaun. Berarti mana orang soleh senang proposal terus dari dana ke Eropa ya jenis teman-teman paham ya semenengah air. Saya rasa melok-melok. Ada yang hukumi syubhat ya melok mangan nono air tapi coba hukumi sesat. Nyatanya nabi-nabi di sini mangan dunia ada sinten. Dunia ada sinten. Oh ya semua semenengah air rasa hukumi. Tapi kayak coba boleh halal. Nabi Musa nabi lah kowe. Orang jelas nabi ini tapi jelas mangannya. Jadi gak jelas fungsinya kanggo agama tapi jelas mangane lha iku sing repot. Nabi Musa kan fungsinya jelas kanggo apa? Emangnya dipersiapno Allah. Umpama Nabi Musa atau firman Firaun ora rasul dulu mai Firaun. Nek kok Jawa rono ora dalane malah repot. Iku. Lah malah repot to misalnya Nabi Musa ora blas. Sa Musa,
Fir'aun kandhani kon iman mbek aku putih dalem mewah. Ya sik wae sono wae. Kok berjuang kok malah takok apa? Putih dalem alamate putih kok paranane wah malah repot. Dadi ana hikmah cilike napa? Cilike napa? Di rumah. Ya Nabi Muhammad ya padha cilike ku nang komunitas Quraisy sing nakal-nakal. Dadi kon ngandani Allah roh nakale. Lah misale Nabi Muhammad ora roh nakale, Mat wong Quraisy kandhani. Tunggu Gusti tak surveiin. Nanti hasilnya kalau laporno jenengan terus baru saya ngambil apa sih? Sikap. Wah, dak. Nabi sih kok peneliti. Ora ono ngono iku wis ora ono survei barang baru ngambil apa? Ngambil sikap ora ono. Soale kabeh semua ono kersane pangeran soale kita niku anggere apa sing dadi dawuhe pangeran nek saminan apa? Wa ta'ala. Wis paham ra paham wis wae saminan apa? Wa ta'ala. Wala pistalan menang sira fina ing dalem kita min umurika saing pro umur sira sinina ing pirang-pirang taun. Fa fa'alta lan ngakoni sira fa'alata kalate ing kelakuan sira fa'alta kang wis ngakoni sira. Iya te fa'alah iku qatlu oleh mateni Musa al-Kibda ing wong Kibdi. Wa anta farete sira menal kafirin itu setengah saking wong kafir. Iki nunjukno nak kunane kuno iku kafir-kafiran wis biasa. Nabi Musa darane Firaun ku kafir, jebule Firaun darane Musa yo kafir. Mulane nek dituduh wong kafir tenang, sama kafir jangan saling nuduh. Lha iya kan iki jelas kan? Mulane ngaji Quran sing tenanan. Nabi Musa ku darane Firaun kafir. Jebule jare Firaun wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta menal kafir. Sasa yo cilik entak rumah kok saiki kafir. Cilik tak rumah kok gede-gede kafir. Matane wong kan. Jadi Islam itu tuduhan wis kunane kuno. Paham kunane kuno. Nah, Fir'aun nak tuduh Nabi Musa wa anta minal kafirin. Repot. Wa anta sira Musa minal kafirin. Dan setengah sange wong sing nopo? Kafir. Ayo jahili dan sing mungkiri kafir ini mati mare umat ingsun alika ing atase sira bitarbiyati kelawan takrumat wa adamin istibadi lan koyo ora tak berbudak. Saiki ku ora matur nuwun mbek aku, kabeh Bani Israil tak berbudak kecuali ku. Mbok yo matur nuwun, malah saiki wani aku dasar tak kafir. Jadi Fir'aun dasar apa? Cah kafir. Serempet. Kalau ada sapa Nabi Musa fa'al tu Nabi mulai dhisik jujur-jujur. Fa'al tu ngakone ingsun ha ing fa'lah. Kula riyen jeneng jotosan idzan nalikane mengkono. Sebutine niku aikina idzan nalikane mengkono iku ana iku minadhdhalin. Riyen kula dereng pinter niku zaman si ABG. Niku ampun eling-eling Nabi Musa jujur dak ora kok. Lah mari kaum jenengan ya tak paten ya ora. Nabi rata-rata lugu-lugu. Nabi ora koyo wong saiki, mlete-mlete mboten. Disalahno Firaun ngono kuwi dhisik tau mateni umatku ngene-ngene. Oh niku riyen, kula riyen dereng roh dur, kula jewa ana minat dolin, kula cek wong ra bener. Ama sing perkara atan ya Allah kang paring ning sapa apa-apa. Badha sakwise ikilah peristiwa minal ba'dal fa'lah minal ilmi sang ilmu wa risalati lan risalah. Mulane fafaratu mongko mlayu ingsun mingkum saing sira kabeh lama khiftukum saen wedi ingsun kum sira kabeh. Mulane berhubung kula ngrasa dosa nggih mlayu nggih wedi mbek jenengan, wedi mbok tuthuk, wedi mbok sik. Ya tapi Allah wong bar diotos wong sing dijotos mati, bareng keplayu malah diangkat dadi nabi. Lan seri Imam Ghazali. Nah, iblis itu ya salah. Bareng iblis salah, bar gak disepuro pengira. Adam salah, bar diusir malah didadekno nabi. Wes kaya malah dadi pangeran. Lah ya iblis aja salah, tapi salahnya dilanat Allah ila yaumil kiamah. Adam ya diusir ke swarga bareng-bareng, tapi Adam di sepuro sumat tabahu rabbuhu fataba alaihi nawa wa hada. Mulane sapa ya falu mayasa. Sitok salahe di jerok-jerokno, sing Adam salah terus di sepuro. Mulane kula jenengan kabeh tiap salat minimal 5 waktu tetep donga ihdinas siratal mustaqim. Rasa didang-didang wong iki sesat wong ira bener pokoke kita dhewe isih berkutat ijek mencari terus menerus ihdinas siratal mustaqim. Nek salat ku dijiwai. Aja salate wae tapi ora ono rasane. Patang rakaat sedurunge dhuwur atau plangkong. Boleh semangat salat utange akeh. Ora eling pangeran eling utange. Terus lagi eling salat. Ora kok eling salat sih eling apa? Fa habali rabbi hukman. Fa apa mongko paring ngendi maring ingsun sapa rabbi pangeran ingsun hukman ing ilmu. Ilman tegese ilmu wa ja'alani lan gawe sapa wong ingsun minal mursalin saking wong sing diutus pangeran. Jadi aku dhisik bar jotos terus keplayu.
Bareng keplayu malah delalah diparingi Allah alim lan didadekno napa ru. Isu pangeran Allah napa ya palu napa maya. Ora usah takok ngono pangeran kersane. Iku mau nak dhewe Imam Ghazali nyontoni wae sing Adam ya salah tapi akhirnya diangkat. Padha-padha tau diusir ke swarga, Adam ya diusir mergo salah. Tapi bariku disebut. Setan bersalah bariku berarti disebut. Setan pangeran nek nek salah. Tapi cara syariat nggih nyuwun sewu nggih. Cara syariat itu pancen pangeran tetep gawe cara syariat. Ini kula nate cerita teng mriki bolak-balik kula cerita. Setan itu sempat diparingi kesempatan tobat. Gini wow, setan matur teng Nabi Musa, piye aku ajokno ning pangeran supaya dikei hak tobat. Piye-piye iku kekasih. Akhirnya Nabi Musa matur ning Allah, ya Allah, iblis piye-piye ke kawulane jenengan mbok dikei hak napa? Tobat. Terus Allah matur, ya wis iblis kandhani kon kodok. Dedek dhisik salah ora gelem sujud ning Adam, wis saiki tak sepuro kodok sujud ning Adam. Adam wis mati. Wis dadi mayit. Kumat iblis. Aas judu maitan wa qatla asdu hayyan. La ya la sa zaman urip ya kon sujud ra gelem malah saiki mati kon. Oh, terus awak dhewe wis ngerti sak kelakuane iblis. Ajane awak iki kesempatan sira apa-apa saiki kodok. Sapa iblis kon sujud ning makome ada biaya dhisik salah dhekne tak kon sujud ning Adam gak gelem. Jadi iblis. Apa sah sujud ning Adam sing wis mati. Pas judu maitan waktu tak judu kajian zaman urip ya ora gedung kok kemudian terus mati yo dasar no iblis. Gara-gara iku sing Adam mboten salah be pangeran diusir ning bumi istighfar terus nangis terus mulai ke India nangis. Sing Siti Hawa ceblok ning Jeddah wong Arab nak darani jad ujid. Berhubung bawe tok darane napa? Jeddah. Mulane turune Nabi Sayyidah Hawa ning Jeddah. Jeddah bawe tok. Turun Nabi Adam ning India. Sebuah ceritane dari Fatul Mu'in pokoke 200 tahun sesuai ketemu ning Jabal Rahmah. Sing jelas ora gawe tugu iku ora ono semen dhisik. Foto dari tugu iku menandai pertemuan Adam dan Hawa. Napa Nabi Adam ngombe semen istighfar terus tukune semen ning ndi. Nabi Adam dari ku tugu. Nabi Adam kurang penggawean wae Nabi gawe apa? Tugu cinta barang. Ngono donga ya apa sebatas perkawinan kita napa? Harmonis. Padahal nek sing wedok diam-diam kepengin pegatan terus bosen. Aneh-aneh. Kulo niku malah engkar pas badhe teng tugu, badhe donga iku malah engkar. Ora ana sunahe wong kok donga pinggir tugu. Tugune sapa sing gawe ya sapa. Aneh-aneh. Cuma nak ketemu nih tempat itu nggih, jan rata-rata ulama darani ketemu nih Adam be Hawa teng Arafah. Kok darani Arafah li annahuma ta'arafa. Jadi akhirnya kenalan. Orang ketemu 200 tahun kenalan. Kok nom dadi padha tuwa kan dhisik ayu kabeh, ganteng kabeh, wong penduduk swarga sesuk kan elek kabeh kan. Dhisik takok jenengan sinten? Kulo Hawa. Lah jenengan sinten? Kulo Adam. Lah gara-gara kenalan meneh disebut Arafah. Manane saling napa? Saling kenal, semua nangis macam-macam terus. Ini jelas gak kayak tugu kabar riwayat terlalu sing darah itu. Kalau ning riwayat terus dua beliau bersepakat bikin monumen. Orang riwayat orang apa? Riwayat. Watil ka nikmatun, watil ka temongkon-mongkon kabeh nikmatun iku nikmat. Tamun nuha aliyah, kang paring sira Musa, paring sira Firaun ha ing nikmat aliyah ing atase ini. Asluhu taisale tamun nuha iku tamun nubiha aliyah. Kang paring sira Firaun biasa nikmat aliyah ing atase ingsun amnabata. Krana memperbudak sira Bani Israil ing Bani Israil. Maksudnya Nabi Musa yo pinter. Sakoe kok wani mbek aku cilikmu tak rumat. Cilikmu tak rumat macam-macam kok saiki wani aku. Terus jarabe Nabi Musa piye? Sing mbogong rumatku fasilitas sangka garong asete wong Bani Israil. Lah aku ora usah matur nuwun teman-teman. Ya ono lho. Piye-piye aku ora imbang. Kowe fasilitasi aku mbok memperbudak Bani Israil. Dari corong Indonesia sing daging. Oh, ora usah sungkan mbek Amerika. Donyane Indonesia sing digawa Amerika pirang-pirang kaya ngene iku terus sebuah piye daliye pokoke dadine ku sawangane tetep di harga napa di diri. Nggih, sawangane tetep di harga napa? Diri. Sementing aja nyolong ben aja orang tetep ra oleh.
Kadang-kadang melarat itu nyolong wong sugih. Mu iku jatah zakat gua. Terus nyolong itu tetep ra oleh, Pak. Iku nyolong itu tetep apa? Ra oleh jare jatah apa? Zakat. Wah, ya ora oleh. Saya nanti mau di harga diri, misalnya Indonesia di Jepang Amerika mau, terus kayak mau, terus kue kepengen di harga diri Amerika untuk ke Indonesia ya oke, itu rapopo kan, sekedar menghibur duit nopo, dia nopo harga diri, kayak Nabi Musa ya, kasih bokong rumah tuh ya asetnya wong bangsa nopo, Israel, jadi watilka tapi ngono terus kunane kuno wong senengane tetep di harga diri, sepanjang yes ngoten niku sunai pangeran wis kabeh wong kepingine di harga nopo diri. Watilka utawi mengkono-mengkono kabeh nikmat tamun luha aliya asbuhu tamun biha aliya. Kang paring sira biha kan nikmat aliya atas sing sun anak badha krana tomo tidak sira Bani Israil lan Bani Israil. Bayan note iki dawuh jelasno ditilka maring mengkono-mengkono nikmat. Ittahab tabum tegese ngalap sira hum ing Bani Israil wa alap abidan ing dadi budak. Walam tabat nilan orang memperbudak sira ni ingsun la nikmat laka ora ana nikmat panjenengan laka kedue sira bidzalika lan mengkon-mengkon kabeh hakikate jenengan ra maringi nikmat aku blas mergo lidzulmika krana dolime sira Fir'aun bistibadi kelawan memperbudak Bani Israil artinya ora babak blas dolime jenengan be Bani Israil be fasilitas yang engkau berikan pada saya samane ora babak blas. Kata sini dulu, dengan bantuan kau negara kan berimbang. Kue menyumbang negara ya, yang bayar pajak ya ada. Kecuali kau urusan atau bayar pajak, nanti untuk tenang, masih bayar pajak mungkin surah imbang. Waktu darolan ngira-ngira no sobat dulu sebagian ulama awal kalam yang kawitane kalam, dikira-kira no hamzatul ingkari ing hamzah ingkar, hamzah istifhamin ing hamzah istifham dan ingkari krono ingkar. Maksudnya sebagian ulama mana nih ngerti? Watil kanikmatun atil kanikmatun tamun nuha. Apa betul itu nikmat? Jadi ini ku persis ngeten iki sampean tak terangno iki menyangkut akidah. Kanjeng Nabi niku sakwise teng Madinah niku ora sering nyuwun sewu cara lahir ghanimah ku merebut asete tiyang kafir sing melakukan perjalanan ke Syam. Ya, sing melakukan perjalanan ke Syam. Itu hakikatnya tidak merebut karena dunyane tiyang Islam kabeh muhajirin kula baleni malih iki. Dunyane tiyang Islam kabeh muhajirin niku ditinggal ning Mekah. Niku kabeh dimanfaatno tiyang kafir sing teng Mekah. Dadi nek wong Islam njupuk kafilah sing liwat marang Syam iku ya njupuk dunyane dhewe. Mergo wong muhajirin niku ukhriju min diarihim wa amwalihim. Kula baleni malih tiyang-tiyang muhajirin sawise hijrah Nabi rak dunya-dunyane ditinggal ning Mekah. Iku dikuasai tiyang kafir. Mulane ana instruksi kok pangeran tiang-tiang kafir sing melakukan perjalanan teng pundi Syam cara sakniki niku dicegat teng Madinah. Niku teng Badar. Niku kemergo hakikate wong Islam nggih mendhet ACT piyambak sing dikuasai tiang kafir. Sakniki tiang-tiang orientalis nulis orang Islam tuh garong. Kalau ada orang kafir ke Syam digarong teng Badar. Mulane kudu ana ulama sing nerangno. Hakikatnya itu harta yang dibawa yang dikuasai dunyane wong muhajirin sing ditinggal di Mekah. Ini walau